Coba, ayo Mbak Elisa sayangku, ayo. Nah. Iya. Oh, ono duwite. Waduh, lali ra tak jupuk, katut rono bae. Ayo. Tak titipke Mbak Tatin. Ya, kono pancen bendaharane kok, ayo. Ono manukku kuntoli. Apa? Bener. Aku kuwatir lho Mbak Elisa. Apa? Kuwatir ra rabi-rabi aja ngenteni aku aja lho ya. Ya mau mosok aku sing nomor loro lah, Pak. Wong po nek kula kalian Pak Cahyo dados sik nomor kali. Heeh. Ampun nggih, aja Pak yo tak goleki sing bener-bener setia. Tresno tenan. Tresno aku yo iso nganu nguripi. Wah, nguripi aku dalang kok. Ayo. Piye, golek sing piye nah? Ayo komplit. Lucu. Lucu dader ket sore ngono ayo. Ayo. Apa meneh ya? Trampil. Trampil no aku sawangen ora trampil piye to. Hei, lho trampil. Ayo. Ora gampang kesel. Oh, aku semangat telung bengi saya geni aku malahan ora nggih. Apa meneh ya? Ngayomi. Ngayomi malah sak rombongan tak ayomi kabeh. Ngayani Sindir-sindir untuk gaji lantaran saka aku nyuwun Pak Darno lho. Kok komplit ya? Apa sing durung ngaturke panglipur sawetara ya, Mak. Ya ri palengguhan iki ngaturke panglipur. Mumpung marangganane komplit, ya dasare iki ana pamundhut ora perlu kesusu. Ya, diwaca luwih dhisik iki dawa iki layange. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Niki dalem Bapak sapa iki Sadiketan? Nggih. Saking Kecamatan Kabupaten Madiun, Jawa Timur, Indonesia. Salam kagem Bapak Dalang Cahyo Kuntadi sak pengrawit Ringgit Purwo. Dalem badhe nyuwun gending kunci surga Sesideman Podang Kuning. Menika wonten parian. Wah nggih, aduh. Sing maca sinden wae, aku ora pati permono siji-siji diwaca. Ayo, ben entuk tugas. Ayo melok tenan. Dasare sindene ya seragame kuning-kuning. Ayo. Lek kuning kulite putih ora apa-apa, lek ireng malah kaya madu mangsa ya. Kuwi diwaca, ayo. Wawe ora. Ayo diwaca sik ora. Akeh pariane tenan kok. Ayo. Kowe undur dhewe siji-siji, ayo. Ana pare arane panganan. Cakep. Yo parian, yo paribasan. Terus Ampun kok, Pak. Pun, parian paribasan. Ya. Terus ayo nong, ngisore. Ayo. Ana iwak sili dipangan welut. Nek wong tani dolanan ndut. Oh iya, dolanan ndut. Iya, aja nganti dolanan dadu, iya cekel polisi malah. Terus, ya bir, apa nek kuwi bir? Tulisane ya pancen kaya dokter kok. Ayo nggih. Kula mboten damel kaca tinggal dadi rada ora ketok Pak. Aku duwe iki lho kaca las, gelem apa piye? Saya peteng lho, Pak. Ayo nggih. Sambel kemangi iwake lele. Nek wong tani kesel sikile. Ya, apa-apa. Ya apik men to iki. Ayo kesel sikile. Ayo. Ayo rumangsane wong becake sikile ra kesel rumangsane. Ayo nggih. Terus selanjutnya Gesi, ayo. Mangan roti. Tulisannya angel lho Pak diwaca. Mbak pancen mulo tak lembarne sampean aku yo bingung maca kuwi mau. Mangan roti, rotine kukus. Terus nandur pari dipangan tikus. Pinter Pak. Aja ngono to sik dibaleni engko sing arep sampean sing mburi aku, ndang jajal. Oke. Kuwi lho. Mangan roti, rotine kukus. Dalang Cahyo Kuntadi pancen bagus. Ngono. Terus. Monggo Mbak Agnes Monika, ayo. Iso ora. Iso tulisan Jawa. Lah angel sing adoh pisan lho maca. Ayo ngene lho, ayo. Samaca ora sekolah ora kowe mbiyen. Nek nomere Pak Yoyo. Jiro lupat 5. Tuku krupuk rupane utang. Abang utang ora. Ayo. Lagi bene
kudune kan tutup lah iki ora bolong. Lah iki tulisan mok protes iki piye maksudmu ora? Ayo. Lah iki bene kudune bolong. Ya wis bolong kaya kowe. Tuku krupuk rupane abang. Terus Kaya watuk. piye? Sumpah Pak, anggap banget niki piyayine pundi to? Ah iya. Rego rabuk saiki Larang. larang. Oh iya. Alah. Iya. Mboten dusun mriki sak bersih desa wayangan mboten to? Mboten. Lah ora tau layak dipangan tikus. Ayo kuwi apa? Terus Mbak Sundari, ayo rada dicermati pancen rada unik tulisane niku. Ayo. Nandur kemiter. Napa nggih niki? Kenikir. Kenikir. Ketara lek ora tau masak sampean iki. Ayo. Lah M niki. Ayo. Enten M. Lane. Nandur kenikir ing pinggir gunung. Heeh. Wong tani pikirane bingung. Oh iya. Mbak Tatin, ayo. Ayo aja perngat-perngut, plerak-plerak mripate kok ora. Iya. Ayo nggih. Kok nembang malah mentel ngidalangi lek ora Tatin kok enek ora. Ayo. Ayo. Yo, bisa maca apa ora mung ndek ben kuwi TK ra lulus kok. Ayo. Ayo Tin, ayo. Kowe aja nyontek kowe. Nandur kemangi ning pinggir kali. Ning pinggir kali. Wong tani ra kurang le ngatasi. Ora kurang ling ngatasi. Heeh. Aja. Yo, coba. Ayo Mbak Elisa sayangku, ayo. Nah. Iya. Gawa kresek, go ada tahu, pasang genset. Kok to omong apa to kowe iki? Go. Omonganmu kok ora jelas iki lho. Iki aku sesuai karo tulisan nek enggo, gawa kresek, go ada tahu. Tahune sapa? Lempoh, tahune sapa ya Pak? Pasang genset nganggo lampu. Iya. Gensete dipasang tegese nggih penerangan ngono Oke, lho. oh iya. Jenek apa ora? Jenek ora? Tas sih dong. Heeh. Oh, apa ya? Nandur kunir ning dhuwur gunung, wong tani pikire wis ora bingung. Wah iya. Kaya puisi. Oh, ana duwite. Waduh, lali ra tak jupuk, bah katut rono bae. Ayo. Tak titipke Mbak Tatin. Ya, kono pancen bendaharane kok, ayo. Ana manuk kukuntoli. Apa? Bener. Ana manuk kuku no toli gabah Nutuli. Ya. Wah, kaget nutoli lho. Apa? Ayo. Oh, no toli Notoli gabah kena. nek metu arang-arang ning omah. Sopo ya? Wes iki akeh banget Pak, aja sedaya mboten. Nggih. Pun niku mawon pun mewakili, ngapunten mboten sedaya diaturke. Ayo. Mulai diaturke limbu entek mung nggih parikan tok nggih nggo. Ayo intine sedaya para warga masyarakat mligine kaum tani ingkang mapan wonten ing Ngadirejo. Wonoasri mriki mugi-mugi buminipun gemah ripah lojinawi, panjenengan panenipun lancar, sukses, rezekine melimpah ruah lan antuk berkah saka Allah. Ngoten nggih? Nggih, ngoten niku. Ya mau pamundhute ana sing ngersakake apa ke mau jenenge sesideman ya. Ya nanjake waranggana saka Madangkara luwih dhisik. Sapa pamane sing nembang? Ya. Coba nyuwun pambiyantu karo Genduk Umi Hafifah. Wah ya men jumeneng nggo ditembangke ngangge support ya kuwi panas-panas mlaku. Mumpung swana ning laladan Medion mesti yen tembang iki akeh piyayi Medion sing do apal. Ya. Monggo Bapak Ibu mangke nembang bareng-bareng kalih Umi Hafifah. Yo Medion Jakarta. Dados.
Monggo sareng-sareng Bapak Ibu. Panas-panas mlaku ora ngono saiki sendele diseret ramane santung Surabaya keker wong sing dua kali coba nduk Umi gandeng iki sowan ning Madiun tertembang iki doa untuk seluruh masyarakat Madiun. Mula ning mburi mau lek enek Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka ngono to? Nggih. Nah, kaya ngono kuwi coba sampean bisa berwawancara atau matur karo Bapak Ibu supaya nembang bareng iki mesti apal piye iki ning. Ayo, nembang bareng nggih, Pak? Nggih. Nggih, Pak, Bu, nembang bareng nggih. Tasnya kemutan mboten Pak? Ibu-ibu kemutan? Nembang bareng nggih? Nggih. Sinten mawon ingkang kersa nembang mugi-mugi kula dongake rezekine kathah umure panjang. Tanpa instrumen coba ya sareng-sareng kalian Umi. 1 2 3. Panas tepuk tangan luar biasa Kyai Madiun lho nyeni budaya tenan angel golek penonton kaya ngene iki. Ya saiki awakmu nduk Umi Hafifah iki. Ana sing ngersakake ya wis sesideman bawanana coba kaya apa. Ya nggih. Umi Hafifah. Nano sowan menyang kutha gedhe bendera terus
Swara kurang permana ning wasis marang bendera tiasu lestya pijer ngincangake terus tresno sesidheman tembang Sesidheman menika ugi dipun pundhut dening Mbak Dian Emi ingkang dalemipun menika depan panggung Pak Dalang nggih dari IG Dian Emi Hongkong. Wah nggih menika Mbak Emi sampun kula aturaken Sesidheman ingkang nembang menika Mbak Umi Hafifah. Ya Nduk. Urip ana
Alaso karo Mbak Tatin Titot. Wah iya, cocok yen ngono. Coba diwiwiti saka Mbak Elisa luwih dhisik. Ya. Dikurmati cok mawi tembang lawas gethuk. Ya. Support untuk Elisa Orcarus Alaso. Coba kaya apa? Yuk, Mas Noval, tarik. Yuk. Elisa Orcarus Alaso. Bukan kaleng-kaleng. Para penonton, tepuk tangan yang meriah untuk Elisa Orcarus Alaso hadir bersama kita. Kok aku kaya binatang sirkus toh? Kok kaya binatang sirkus? Kok iso sirkus? Ini adalah penghormatan. Para penonton, ya berikan tepuk tangan yang meriah untuk kaya gajah lagi munggah apa ngono, apa munyuk lagi ngopo ngono loh. Kowe munyuk. Yang biasa aja gitu, biasa. Rumah samu sampean munyuk. Lah pancen sampean munyuk wedok aku lanange we. Ya luar biasa, matur sembah nuwun sampun dipun timbali wonten Ngadirojo Madiun. Ngadirejo ya. Oh bukan Rojo, Rejo. Rejo Kecamatan Wono Asri. Wono Asri Ngadirejo Balong Kore wonten dalemipun Bapak Darno. Bapak Darno ora Bapak Durno ngawur. Darno, D-A-R-N-O, Darno. Nah. Nggih. Terus Lan kula nderek mangayu bagyo Bapak Darno. Anggenipun sampun bolo krama kagen. Putranipun inggih menika Mas Dika kalian Mbak Sinten wau namine? Risti. Mas Dika kalian Mbak Risti sampun kalih taun kepengker. Kalih taun utawa setunggal taun kepengker ora kepengker. Kalih lak wau kula sampun bicara-bicara. Waduh, ayo. Kalian Ibu Darno ngaten kula tanglet Bu Darno napa sampun polokrama sampun dangu putranipun inggih Mbah sampun kalih taun kepengker ngaten kalih taun Pacahya lajeng sakmenika putrane inggih sampun napa niku apa itu lahir itu apa sih? Sudah umur 14 bulan. Nggih lahir niku basa Jawane napa to? Bayek babaran wis babaran pun kawan bela sasi kepengker ya kula nderek seneng nderek remen nderek mangayu bagya pokoke anggenipun polokrama saged awet dangu
saged langgeng anggenipun bebrayan. Nggih. Lan putranipun saged migunani tumrap nusa lan bangsa. Lan saged ndamel bangga tiyang sepuhipun. Bangga ki apa? Apa ya? Bangga ya apa ya basa Jawa? Bongbong. Bombong. Bongbong tiang sepuhipun Bapak Darno kalian Bapak Darno wis engko iso sukses ing ngajeng tembenipun. Nggih. Karang dasaripun Bu Darno menika pendidik. Guru. Nggih, kula tangleti. Guru napa, Bu? Basa Indonesia napa Inggris? Dua-duanya, wah bilingual bahasa. Wah, guru SMP, guru bahasa Indonesia lan guru basa Inggris. Ngerti ngono aku les Bu kalian jenengan. Monggo Bu Darno saged minggah kula ajeng boten. Oh nggih, kula ajeng ngeraketaken pasederekan rencananipun. Terus to sing kakung Pak Darno ki mbiyen ngasta ana PU, Bu Darno dados guru, putrane ya ning PU, mantune ning PU, ning omah sik dodolan gedang. Walah tenan. Niku. Iki lho Jiro Lui didol lho iki. Saniki gedangnya punya sendiri, Bu. Wo gede-gede gedangnya ya. Gede-gede. Gede-gede. Ageng gedangipun. Menika berarti nggih Ibu niku selain pendidik, nggih bisa gemi anggenipun nglumpukaken apa? Harto. Nglumpukaken arto menika saged mbiayai menika anak putu bisa sukses semua. Wis doane ngaten mawon. Menika kathah pendidik-pendidik yang datang juga Pak Cahyo. Matur sembah nuwun rawuhipun. Dua-duanya putra dari Pak Darno sedaya sampun palakrama. Nggih. Jenengan aku arep takon, sampeyan rabine kapan? Kula. Tolong jangan tanyain soal rabi ya. Kenapa? Karena rabi itu hal yang pribadi dan sensitif. Gue bukannya aku nggak laku-laku gitu enggak. Bukan soal aku nggak laku-laku itu enggak. Aku khawatir loh Mbak Elisa. Apa? Khawatir rabi-rabi aja ngenteni aku aja lho ya. Ya mau masa aku sing nomor loro lah Pak. Wapun nek kula kalian Pak Cahyo dados sik nomor kali. Ampun nggih, aja payo tak goleki sing bener-bener setia. Tresno tenan. Tresno aku yo iso nganu nguripi. Wah, nguripi aku dalang kok. Ayo. Piye, golek sing piye nah? Ayo komplit. Lucu. Lucu dader ket sore ngono ayo. Ayo. Apa meneh ya? Terampil. Terampil no aku, sawangen ora terampil piye to? Hei, lho terampil. Ayo. Ora gampang kesel. Oh, aku semangat telung bengi, saya geni aku malahan ora nggih. Apa meneh ya? Ngayomi. Ngayomi malah sak rombongan tak ayomi kabeh. Ngayani sindir-sindir untuk gaji lantaran saka aku nyuwun Pak Darno lho. Kok komplit ya? Apa sing durung ana? Masak iso ra? Masak. Kowe iki piye to wong lanang kon masak piye? Loh, dalam rumah tangga itu nggak harus yang cewek ning dapur apa ning kasur. Kabeh ki kudu seimbang gitu. Kayak nek ngerti-ngerti sing wedok pas loro ya engko gentenan tak masakke apa Bu? Enak bos senenge nek dadi bojone. Ya tulung ya Pak gawekno sego goreng, ndoke matane loro. Ngono lho aku wegal lek karo kowe matak-matakane bojo ngono iki. Spesial ngono lho karepku no. Nggih. Mbok menawa ini agamane sami kalian jenengan meneh Pak Darno. Nggih. Menapa nggih? Pak Lusius. Ayo. Nggih, kula nderek memuji. Kira-kira doa yang terbaik menurut jenengan, ayo pripun niku? Mempelai berdua. Loh, yang jelas itu kalau untuk mempelai itu kalau sudah disatukan oleh Tuhan itu nggak boleh dipisahkan oleh manusia. Ya, kuwi satu untuk selamanya. Kuwi sing kudu dieling-eling. Aja mendua, aja nambahi, aja dicerai-beraikan. Ngono. Kuwi cara. Aku ora nambahi aku iki, gur mengembangkan aku iki. Mengembangkan usaha. Jenderek ngaturaken panglipun. Nggih, wae enten sing ngersakaken anu Mbak, podang kuning Mbak. Ayo niku sing jenengan maca wawan podang kuning sing dikersake. Nggih, siap. Iki nggih wonten saking sinten? Pak Pagi. Pundi? Pak Pagi Remek. Leres Pak. Pak Pagi nggih. Ngersake napa?
Podang kuning. Podang kuning, oh nggih. Sampun menika wonten saweranipun setunggal atus sewu. Yen sampean karo Mbak Tatini dadi bintang tamu pas. Sampean ki ratune podang kuning, Mbak Tatini lara kuning. Lah ya kuwi pas kuwi ngono kuwi. Wah, mripate plerok. Plerok. Upama Mbak Tatin dadi guru iki wangune guru apa ya? Hah? Guru olahraga, bener Pak. Itu guru yang baik nek dadi guru olahraga. Pamane engko nek murid-muride wayahe jam 6:30 kudu lari muter lapangan ping 3. Bu, aku kesel ya, aku tak jajan ya. Ya kan oleh jajano. Ah, wis jenis nek Mbak Tatin mesti baik kuwi. Baik apa kaya ngono kuwi ya. Dadi ora susut malah saya nambah ya. Heeh. Podang kuning Mbak Lisa ya. Kita mbok kangen suwi ora petuk karo jenengan Jian. Nggih, Pak. Kanca-kanca Madang Karari Mas Haji masih takon ae. Kapan Mbak Lisa? Kapan Mbak Lisa? Mas Haji. Iya. Nika saged kepanggih benjang nggih kepanggih wonten Jakarta. Oktober kalih panjenengan. Alhamdulillah. Nggih, terima kasih Mbak Elisa. Nggih. Monggo dipun bawani kaya apa? Podang kuninge. Nadyan wujud temong baksi Ya. Alus manis nengsa make masa wingkan kungla goleki si podang jenar iba bunga hengatiku nyanding bisa dadi tombo Oke, wilujeng Niskala sekena kita mbok kangen suarane Mbak Elisa. Wah, kemenanan. Ya Mbak, dibacutke langsung ndandut kemawon. Monggo Mas Noval. Yuk.
kebahagiaan keluarga, damai, sejahtera, barokah. Ibu-ibu nyuwun tepuk tangan untuk Elisa Urtaros Alaso. Matur nuwun, sembah nuwun. Wis pancen ya suarane apik, piyayine ayu, pinter, cerdas. Ayo sekolah ya dhuwur, wah tenan. Yo, saiki genti nanjake bintang tamu sing awake kaya kowe, Mbok. Ayo ndang diglundhungne rene drime yo. Ayo. Aku nggumun sinden liyane iki do sumeh-sumeh lho. Liyane mesem guyu sawangen. Lambene nyuwongot nganti kena nyantolne kethu kaya. Wong ditimbali rene kon nglipur panandene dhewe ulate elik. Ayo. Wis ben, ayo. Ya dikurmati, ya dikurmati. La ilaha illallah. Ora Tin, ayo. Coba kaya apa Mbak Tatin Lestari Handayani Titot. Ayo, coba teko Sentolo iki. Nganggo apa? Ayo. Hormati coba kaya apa warung pojok. Yo, ngormati Mbak Tatin Lestari Handayani. Yo. Oh. Awakmu ya ora nyawang mau Elisa lho. Kebak tata krama sopan santun. Sinden disalami kabeh, dalange disalami. Lah kowe ora nyalami aku maksudmu piye ngono kuwi? Sapa wangi Elisane dicantik-cantikke. Gandeng aku sing maju kok drem digundhongi maksude piye? Lah awakmu lemu apa ora? Ya lemu Mas, ya lemu ra ya ora ngemuni drem. Lah apa? Nangka blonyo. Nangka blonyo mengarep kok
Apa ke? Biasane kan nongko kuwi enak legi manis. Lah ya sik madhep ora ana guyu sik, mesem. Nek karo masyarakat ten mriki ora apa-apa guyang-guyu lah aku nek karo dalange yo ket mau nganu aku terus kok ya. Lho, sampean iki iso teko kene ditimbali. Posisi to. Ditimbali karo Pak Darno. Iki uratku kena ketok iki. Ditimbali karo Pak Darno kuwi mergo lantarane aku. Lah upamane Pak Darno anu bintang tamu niku sinten nama Elisa Mas Ayo. Mboten sah Elisa, mboten sah Tatin golek bintang tamu liyane. Sampeyan lek ora sida entuk rejeki nang kene to. Lah kudune matur nuwun karo aku. Lah nggih kula matur nuwun Pak Yoyo. Lha sing apik ngene, matur nuwun Pak Dalang nggih, ngono kuwi. Lek ngene ngece. Tergantung kok ya. Jenengan ket mau ngelek-elek aku terus lho. Aku dandan ngene iki 2 jam kok nek tekan kene kok doneke tang. Nek limbuk apa meneh mau? Kowe ora ngerti. Nek iki ratune podang kuning nek aku lara kuning bareng mau. Lah kowe lara kuning apa ora? Ora. Lah ora ya aja nesu, nyatane ora kok ya ngono kuwi. Mula wonge aja gampang tersinggung. Lek gampang nesu kaya ngene nuwun sewu. Elisa ya awet enom kaya ngono, sik cantik kaya ngono. Sampeyan suwi-suwi saya tuwek lek nesu terus ngono kuwi. Kula kandhani nggih Mas Dalang yang terhormat. Nah iya, hormat. Maksudnya kula niku tergantung mungsuhe. Nek mungsuhe iki apik, aku ya apik. Ngono ya? Aduh Tatin, ya ampun. Sugeng rawuh wonten ing Adireja mriki Mbak Tatin nggih. Pripun kabare ya ampun. Sakniki kok awake ya ampun, luar biasa. Jan kaya bulus. Aku tewas guyang-guyu lho, Mas. Bulus ki apa kleru? Bojomu jenenge sapa? Tulus. Lah ya lek kowe ndang bulus apa kleru ngono kuwi? Lah ya Bu Tatin apa Bu Tulus ora bulus. Kose to kuwi aja kae lho jenenge iki jenenge Bu Kesi ya. Iki lak bojone Pak Cahyo. Berarti kan iki bojone Bu Cahyo utawa Bu ya ngono wis kenek. Ngono kuwi. Ora perlu sampean memprotes seperti itu. Kesi jenengan donekke buaya lho. Buaya. Kupingmu bosok kuwi ora. Buaya ora. Lah iki mah ketemu. Lah ya nek tak ya sing penak aku kan. Lah kene salim kene. Ora suwi ra petuk bareng salaman. Kene coba kaya apa Cahyo. Ayo. Ayu banget kowe disawang kok sedotan. Nah ya ini. Sedotan kuwi sing ana cendole to dadi genah bruwet. Kene salim kene lah sampean umure kok salaman. Cantik. Munggah ora? Munggah rene no. Biasane lek munggah dhewe to kowe. Iya. Ha kene Cahyo nggih. Pripun kabare sehat nggih? Alah tangane kasare jan. Lah nyekeli wayang bendina karo cempala ora kon pasar piye ora nggih. Ngene iki ya lumayan rada alus sithik. Ya halus, lumayan lho wong lanang kaya ngene iki. Lumayan apane? Garis iki cetha iki. Lho. Garisnya piye? Garis iki tegak lurus menuju surga ngono. Amin. Amin. Silak kesusu po? Lambemu tak kotak pisan iki ora. Lah kok menuju surga maksudnya? Sok kabeh kan ya kabeh nglakoni kaya ngono kuwi. Kowe pengen ning neraka dhewe kowe. Ya ora. Lah iya yen ora ya ngono. Sing apik. Nek karo nek umpama aja ngendake gede rasa wae rasa. Heeh. Kuwi lho, delon Mbak Elisa ngagem bayake lak padha karo sampean, jarike lak padha. Ketok singset langsing, indah memuai. Kuwi sampean ngangge bayak aku syuting pecuwotot kabeh piye. Tak andani ya Mas. Jenenge menungsa urip nang alam donya kuwi ana sing cilik, ana sing gedhe. Betul. Lah kuwi iki ana wong sing seneng sing cilik, ya ana wong sing seneng sing gedhe. Nggih ta Pak Bu? Oh, direk. Lah kae muni nggih mergo kok pentelengi wedi kabeh kok asine ora. Lah kon milih sing langsing ngono kuwi. Ya ora mesti jenenge wong seneng ki relatif. Relatif piye? Kaya jenengan barang kuwi nek dole mungal ngene Pak Yoyok kuwi ganteng, Pak Yoyok kuwi manis. Ning bagiku ya biasa aja. Ya mergo atimu wis serik karo aku kok asine. Jajal kowe tak lem terus lek ngelokne aku ganteng asline. Ayo. Oh to. Ganteng nek saka kene. Heeh, terus Nek tak cedhaki ngopo? kaya apa ya wi kuning-kuning ki. Kaya napa, Pak? Kowe aku madake dalang jumbleng apa piye arepe? Ora lah, jenengan kan ngagem kuning, piyantune nggih kuning dadi kuning padha dene kuning ngono lho kok le. Ayo. Kok mau ngarep ngepruk wae niki. Kok mau Lah isine karimu suwe. Benjang malih nek nanggap dalange mboten saniki nggih. Ora iso kabeh sing penting dalange luwih dhisik bintang tamu iki keri iso aja iki karepmu piye ora.
Salah Ngono kok. kudune tamu bintang tamu kudune Pak Darno, Ibu, matur nuwun sampun ngundang Ki Cahya Kuntadi satemah kula saged katut sowan wonten ing mriki. Kudune rak ngono. Ya ora, Pak Darno kuwi mergo pengen ngundang aku karo Elisa terus lagi golek dalang. Oh iya bener Tin, aku mau diweling karo Pak Darno ya An. Apa? Mangke menawi Mbak Tatin pun rawuh tulung nggih bar wayangan mboten sah kondur teng Kulon Progo teng Yogya mriko ngono. Lah- Sampeyan kon keri kene sesuk. Lah ngapa? Arep diseret-seretan putune lho. Oh, arang ngelingi dalange wis duwe bojo. Sempit. Aku kok antem ya langsung semaput lengene gedine semono. Ayo. Ya ora nek teman. Ndongakne sik Mbak Tatin, ayo. Kagem sinten? Ya mantene. Oh, kagem temanten, nggih. Iya. Pokoke kagem temanten kekalih Sopo asmane? Ayo. Mas Jika. Heeh. Karo Mbak Risti. Heeh. Apal padake. Pak asmane sapa? Pak Darno. Buke sapa asmane? Bu Darno. Ngawur, iya pancen statusnya ngono. Lah, apa? Namanya siapa? Nama Pak Yoyo ya Bu Yoyo. Oh. Ya ora ngono iki lho. Tak terangne iki lho. Ibu Su sapa? Sila. Susilo Wati. Nah, Susilowati, Nggih. SPD. SPD. Dungane piye? Jenengan apal wong maca kok ya. Lho nyapa maca sing diwaca akeh didurusi akeh kok. Lek sing maca ya maca lho awakmu. Biasane yang ngono ya kok sambil maca koran nek ayo ndang ngono. Ndang. Maca koran pun ndelok TV. Piye dungane piye Mbak Nggih, Tatin? kagem temanten kekalih. Pokoke aja sepisan-pisan ngomong pegat nggih. Ah, Pokoke rukun sampai maut memisahkan. Amin. Ora kakek ninen-ninen dilelekaken ninen-ninen nek wis tuwa pegatan kan ya ora entuk. Iya. Dadi sampai maut memisahkan. Betul, betul. Kagem luar keluarga biasa. besar Pak Darno mugi tansah pinaringan sehat, Amin. lancar rezekine, mugi tansah ayem tentrem nggih Pak Bu. Nggih, Ki Ngejang saged wayangan malih, dalangnya gantos nggih. Lambene elek tenan iki nganyele iki ora ya. Kene nek dipales ngono genti wae arep nesu. Kak ora nesu ora apa-apa, gantos ya ora apa-apa. Ayo. Dalange dudu aku bintang tamune ya dudu awakmu, dadi padha merongose. Oh nek udah aku tak dongake udan terus. Apa kowe pawang udan ndongakne elek? Ayo. Ya mbok menawa. Wis tak aturi prisa Mbak Tatin. Napa? Ini panjenenganipun Pak Hari Wuryanto wis kepareng rawuh. Nah, Oh, nggih. ini juga saudara akrab sekali dengan Bapak Darno Nggih. yang insya Allah akan mampu membawa Kabupaten Madiun semakin indah dan juga harmonis. Luar biasa. Aturana rawuh rene. Ayo, kaya apa? Nembang karo sampean. Apa? Pak Hariwur, Kon piye? diaturi munggah panggung. Oh nggih. Monggo Pak, Pak Hari. Oh nggih. Monggo monggo Pak Hari. Monggo mriki kula entosi. Masyarakat pun ngenteni Pak Hariwur surat mriki Pak. Mriki Pak, nggih. Nggih. Nggih Pak, nggih. Atas-atas salaman kali beruang Pak, nggih jenengan. Sugih dhuwit tegese lho Tin. Ayo nggih nggih. Ra, aku ngerti beruang mesti ya beruang kewan. Nggih. Bu Hariwur, bekti kula sehat selalu, amanah. Amin. Nggih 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 nggih. Monggo menika wontenipun nggih namung niku Pak sindene nggih. Mboten napa-napa niki pun disontek kok Pak. Dadi aman. Panjenengan lak ngerti Mbak Tatin aja sembrono. Pripun? Beliau Pak Hariwur adalah Bupati Kabupaten Madiun insyaallah. Oh jee, Amin. amin. Nggih. Monggo Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu mobil khusus panjenenganipun Pak Darno ingkang kagungan kersa, mugi-mugi anggenipun kagungan kersa tansah rahayu wiwujeng kalih ing sambikala. Amin. Yes. Temantenipun tetap buyut rukun, sakinah, mawaddah warahmah. Amin. Alhamdulillah sampun dipun paringi momongan. Leres Bapak. Alhamdulillah. Niki namung derek mangayu bagya, mugi-mugi
masyarakat khususipun Ngadirejo tetep guyub rukun ngeten nggih. Amin. Nika margi kesanipun napa niku Nggih. ayem tentrem emut masa perjuangan ngendikanipun Mas Yoyo. Leres, kelingan dek zaman berjuang. Caping gunung Mbak Tatin, nggih. Oh, nggih. Menika sing nembang panjenengan, Pak. Nggih, Bu Tatin. Bu Tatin jenengan kok malah arep merintah wong piye to Tin? Aku ki takon. Ora nggih. Angel men. Sing ati-ati cedhak karo pejabat barang kok ya. Aman nggih, Pak nggih. Aman. Jenengan tak nggih mboten napa-napa ta kula cedhaki ngenten. Mboten. Mboten. Kok gumujeng ta, Pak? Lah terus pripun mosok nesu? Mboten sandredeg to. Biasa mawon. Alhamdulillah. Ora Biasa ngerti to. niki. Pak Hariwur ki PSHT lho. Tak silat. Boleh anak-anak di T lho ayo. Di apa? Di T. Lah ra apa-apa kan jenengku Tatin. Wah. Sama-sama Oh, teh jadi kitab jodoh. ya, kitab ya. Iya. Bener kowe. Apa mulai cedak karo Kyai Kakung sur sugih kok malah cerdas men Tin? Hah? Ya, Cerdas. kandene aku delok-delok mung suwe kok ya. Ya sampean sing gawa pangkur sik. Oh nggih. Kula Pak sing Nggih. bawa. Monggo. Kok kaya gila to Pak? Kok nek ngemake gur setitik mlerok tok. Ya Tin. Masih iki kok ana laler nanti-nanti to iki. Mula kowe adusa ora. Sinder atau adus ora. Sayang dene iki lalere kok ya. Aku kan manis dadi dikroyok laler. Ah iya, kencing manis. Wah, pancen dalang. Ya Tin. Iya, oh ya yo ya yo. Sarep mangap iki lho. Lawane aku. Kok malah guyu? Lah ya, ora. Ayo sinder nak mangap. Loh, nek arep nembang mengutarakan tembang rak ya mangan. Pas mau lek nek laler to. Kowe mangap nyemplung. Ayo. Untung. Panjenengan niku HP-ne kok muni, Pak. Kula wonten mriki kok, Pak, mboten sampeyan sani HP, nggih. Langsung mawon iki. Oh nggih. Apa disake mawon nggih. Ayo Tin, jonane tak wetak tenan kowe. Ora lah nganu Pak anu iki lihat YouTube panjenengan. Oh, iya. Iki kan disiarke wonten streaming to. Nggih, mriksani wonten HP lah wong wonten ngarepe enten wis cetomakno ngenten kok. Pak. Ngapunten Pak, ampun cedak-cedak wae kok dirubung laler niku. Ya Tin. Kok aku mau pas dhewe iki jane ora dirubung laler lho. Ayo. Ya. Saben bengi nyawang konang. Jengleng mboten, Pak? Sekedane dipun jenggleng nih mawon. Oh, nggih. Nggih. Tujune kok Tatin ngelekke lho nggih. Ya kula jembleng bar niki, Pak. Yen memajang among karo janar kuning pripun Pak jenglengane? Luar biasa. Luar biasa. Nggih, biasanipun nek ten Jogja niku nek jenggleng sepisan pira ngaten lho. Mbak Tatin ini ora ngerti, piyayi iki main dit ning wayang. Wingi PSHT ya kepareng-pareng dawuh aku. Sok tanggal 20 ulang tahun Arta Kencana ki ya wayangan ning lapangan Onasri. Yo kaya ngono kuwi. Anu dalenge jenengan? Yo jelas. Bintang tamune sapa? Bintang tamune sesuk kuwi Mas Kritik karo Kluthuk. Kula selo lho, Pak. Nggih. Nggih. Nggih, Pak. Siap. Pak Hari ampun ajre lho Pak, nugur kaya ngono ae wedi lho. Ayo. Anggi pun santai mawon dianggep kaya nek anu napa nek kono ya suami istri napa pripun? Weh. Ate dipanggung nang tanggung ngono lho, ora tenanan. Ya baca nanti. Nggih. Kembang wae watan guna
atine ketanggor piyayi kaya Pak Hariwur ngono iki dheke mati kutu. Iya. Piyayine mendel ora kakean guneman mung apa butuhe ning walaupun tidak banyak janji sudah terbukti ngayomi marang warga masyarakat Kabupaten Madiun. Alhamdulillah. Dipun sayangi, dipun tresnani kalian masyarakat. Alhamdulillah. Panjenengan kersa nembang Pak Nekar. Nggih no. Nggih, niki wau nggih tumut kadose nggih. Nggih, monggo. monggo. Panjenengan anu rumiyin. Oh nggih, anu bareng-bareng Pak. Nggih. Ting-tingane Mas. Pasitan. Asmen niku Pak, nggih. Pacitan serui Aku sing benake nggih. Sing atase Bapak calon bupati kok wedine karo Tatin. Biasanya nembang jenengan sae lho Pak, biasanya apik enek Tatin kok dan Ketoke terlalu cedak, kula tak ter mriki Pak, panjenengan mriku dadine mengke men mboten grogi ngeten nggih. pripun niki Bapak? anu Nggih. mrikine horeg niku bingung lho. Lho gedine semene kok pancen wah ngenyek awakmu Din. Mboten kula niki lho. Pripun Pak? Kula niki keberatan niki. Oh, Oh, kula kok udu aku. Nah, dalang iki arep mancing-mancing. Panas udan ngoten Pak Ariwur. Panas Panas udan. Tatin parikan Tin. Ayo. Nyanyo nyanyo. Buat siapa dulu? Bebas. Bebas. Oh, nggih. Sopo sing lemu? Ana ula. Iya. Apa sing dawa? Cendak buntute. Heeh. Mugi keluarga Pak Darno sehat-sehat awake. Allahumma amin. Menyang sumur. Areng lalu kok. Kosek kok lampimu. Menyang kok sumur iki areng apa? Menyang sumur ana wong manis bersama Pak Hariwur Madiun harmonis. Biasa. Nggih, bismillah nggih Pak nggih. Panas udan Panas udan aling-aling caping gunung. nadyan Nadyan wadon sarata swara suling nyetak kali mulak masuk langgang caping gunung sesarengan kalian Bapak Hariwur. Jaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tak openi saiki ana ngendi jarene wis manah keturutan sing digadhah
yen mendung tak silihi caping gunung syukur bisa nyawa gunung desa dadi rejo ini ora ilang gone padha lara lopo. Para lenggang nyuwun tepuk tangan untuk Bapak Hari Wuryanto, luar biasa Kyai budaya ngayomi seni lan warga masyarakat nggih. Niki Mbak nuwun. lagu wajib masyarakat Madiun ngendikane. Panas Panas mlaku. Oh nggih. Malih mboten napa-napa. Nggih. Meleh Monggo. Pak, nggih. Panas mlaku ora gawa payung sandale diseret ramane mangkon Surabaya geger ngungsi nang Madiun ciami dadi rukun tetep harmoni. Madiun Ciamis sok. Yuk. Panas laku ora gawa payung sandale diseret lamane mendung Surabaya geger ngungsi nang Madiun Ciamis janji rukun tetep harmoni. Matur suwun Pak Kaya, mugi-mugi anggenipun kagungan kersa Pak Darno tansah rahayu wilujeng kalih ing sambikala. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun Bapak Hari Wur.